blegege kugek sadulita mel mel ha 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 nolo gareng ora pangling iki daraku reki ana patih Arya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priagung-priagung. Oh iya ana Pak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren ora guyu ya, Truk? Ha ya urung kok. Mengkon ngendi-endi kok kon guyu ya ora wangun. Dibagekke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Lu anggape bapak iki diutang Rumestina apa piye? Rumahku kok ora ana apa jeneng iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu Ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arep luru ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengku terus raine. Kaya dikucir di semen. Timbal ana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, iya, Semar ndak tompo. Pengestu ku tampanana panakawan. Nggih, kula pundhinga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora lihat pangestuku tampanana. Kula pundhinga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya, nala garing tak tompo pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, nala garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik, saya cilik. Nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong boten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane, kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya, sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Truk. Nggih, kula pundhinga jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya, Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. kowe iki rasane guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, wow, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Pangestuku tampanana, Bagong. Kula ngendi kasih. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Caedan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar. Ingeng sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe.
sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wismamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya mung popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa iki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi bawa Nyakrawarti ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo senengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mengwujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa? Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe mung dadi abdi, kowe mung dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Wah, kuwi lho dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, Pandhawa sepuro ora tau ana iki yo malah Pandhawa kok payone gendeng separo plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalugengrat. Oh, Bronjong. Bronjong sapa? Bola dupa. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mas. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang gun. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isin ge to. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangkir yen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana dayo kok nacat karo sing di omah niku dayo cara pundi? Kula tak takon. Ana dayo kok nyacat karo sing duwe iman niku dayo cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep kurang duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring brondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Coba kula tak takon. Ning nadyan to Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ra mandi unek-unekke kowe, Pak. Loh, kowe. Tau unek-unekke, Pak. Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Dayok kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi wenang unek-unekke kok. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njur wae duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke.
wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar, sabar. Ra iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih-ngelih gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sin Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Ondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngestina. Dadi lantaran tumedhak ing wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngestina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nang yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngestina. Nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngestina. Bagong, arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja celandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piyano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi kono, mlebu ngomong kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagilakane cara. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan yo ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangsuke sake kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Bare ana omonganmu Pati Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngestina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngestina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih wae. Heeh. Ha. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe kuwi nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang po nggo semenang-menang. Pangkat mbok nggo godho, kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis man jenenge to? Pantes. Aku nang ngene iki sok cangkemku sok keslempet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ne. Ngematke. Mburi ki nang Bagong apa ora? Aku ki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe.
aku nek wis nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun wae tak tantang. Hah? Ora percaya kok Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, hah? Ismaya, Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak lan nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Kok meng pate. Kowe iki walah, alani. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek modal duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darane ra wani iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih areng ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhane. Ning mesti menang, ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen. Ora mundur Kurawa jentundang Bagong. Iki mergane pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabar ke. Gue genep-genep ora. Ini ki mau tak andani ini ki. Tantudang tungdes ngono. Tantudang des. Dagel aku hilang tadi. Aja rapop. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Cah edan. Panjenengan kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Ha? Harpa kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel. Telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak?
ngadake sapi teng ya, Dre. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono iki. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah terus? Ah iki anakmu ki mendoro kan ngopo iki? Petruk ngewangi, gah. Aku ora ndi masalah kok. Mon nek kon ngewangi. Tru. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Tru? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare raja mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok engko sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngaso bengi iki. Tru, ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng gah salah. Awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo kok? Kae wong telu sing ndeneng mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis aguh. Gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tomong. Antasena karto kaya ngendi? Raine nggone. Bagong kidan diret-eret kok ora iso ditras nek ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canong kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun riki mamon. Yo. Enggak riki. Malang kerik. Yo. Ndara Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kowe perkara perkaraku kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Iyang Patih Sengkuni. Heeh, iya anu ya. Niate Semar ora kleru ora salah ora luput. Are dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar are dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh. Teh ora seru-seru isih siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedhang tugel sirahmu. Sengono terus kula gudak kangge gundul kula. Dia gelangsaran melayu mundang Kurawa. Kita kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya.
Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Ngayeh. Mboten pitados. Ya Tru. Ata Tru. Tru. Ya iso, iso. Iso. Kene tak netke jeblok iki ya. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ra iso ngematke sampean apa mentolo. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah. Wong aku wis kulino dicocoki karo Ndara-ndara garu kanca Ndara-ndara sira nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh, siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e, Pak, ra sida mrene. Apa iki, Kang? Monggo wae panganan. Arah iki kaya mrene, Bol. Menggoknone yoga. Ha iya. Yoga ora usah pakane mbok emang. Nganti watuk aku. Ha iya. Wis tole. Tak jaluk jaganan karang kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha bandayuda, ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kana mak budhalo. Mboten ae gendhing apa, Pak? Iso gendhing-gendhing apa? Lah nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah. Bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak. Mulih kula medal saking Karang Kadempel, saking Pendhapi, kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulat, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murino nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak lho. Nek ora kanthi cara mangkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar murino ora usah wedi kangelan Bagong cekelen. Petruk cekel gareng dicekel dibondo leboke pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Lah dalah. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, ngestahaken dawuh. Ning sampean ampun keri. Sampean yo maju ngadepi anak-anak Semar. Ayo, aku sing ana ngarep ning kowe sing tumandang lutur karto marmo mriki. Ngestahaken dawuh. Simbah Patih. Ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo Mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbah ya paling ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe.
Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora. Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong ngene. Nggih. Gong, sawu lara weteng e, Tru. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena umak salah mangan aku. Eh? Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Gragas kok kowe. Ndara Antasena marana arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Aku yang jelas ki kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, lho Tru, abing to. Oh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret, Gong? Wah, jan ora perlu kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Iki wong tuwa, bocah semene ngendak-endak ke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngawu pedang, ngono to? Lho, Sengkurine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumuruning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun mbot pun dantemi mamon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genah arep mboyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Yo, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petro, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik utengku lara. Iya. Nuwun sewu Gandeng Ndara Antasena pun mboten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petro Panggao tak ayoni Ndara Kartamarma. Thank you.
Guben. Ayo. Mbak jebol dadamu barang Surtayu Petruk kowe nungkul apa ten? Nungkul nek wis tekaning mati, lakon penjangamu engko. Mati. Wah. Kowe diat. Udar kowe. Mati. Gati dajal kepolonya to pitelu. Kowe lajan dadak geleleng pacamu gembilo cilahmu. Ketemu kalau pengilan halyo dulmo gati. Cenopati negolo ngestino. Terus sampean tindak mriki ajeng ngelablak kowe. Oh, masangi blabak. Ngelablak. Ngelabrak kula. Heeh. Nek kalto malmo cul tayu kalah kalau kowe mempel. Ning dulmo gati iki cinga-cingane ngestina. Apa cinga-cingane ngestina? Ulah mega tak klethak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku ki an cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok niku tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng tantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Mlablak kowe. Yo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe selawi taun. Yo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel, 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 pamel. Gembilo gleleng, ora gembilo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nek jane ngene. Celo, drame iki celo wae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, kene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutuk dram. Iki ngeplak wis lolo, dados-dados. No. Modal we. Ya, nyamburi. Wah, mati dening kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja nganggo tangan, nganggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ha. Ini tak apuci. Nyamburi wae piye? Nggo gaman. Oke, tunggu ning ngene. Aku duwene iki lho, Dul. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora lampung.
Ora rampung kok pamer ora. Atus-atus. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Derek. Derek. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke melene, padha karo didudut katut suruh ngluthung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane. Iya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggo kampak. Yo clewet. Mudel. Wah. Kucilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megul karo kowe 30 taun gitu. Aku lo selawi sama 30. Ajae 5 taun. Kampleng candal dai madu. Ora ambyal silahmu. Ah wong saka Wesiwe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngece. Iki le entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Ngene wong numpak bis keli. Mati kowe mati kowe mati. Nah wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemabut megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja sembrono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek lapor saya. Nya ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean. Ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silakan. Nah, ya ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik ngacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Tru. Kira apa ya? Kok lenyuara ini suka aduh banget, wis bengok nganti mak waaaaaa jeleng jeleng dididui jeleng rapas anjur dididui jeleng kenang apa le? Aji gelar Petruk Petruk biye Petruk ulik Petruk lurik ulik uli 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 ula jujul ngapusi tutu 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 Petro uli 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 ula jujul ngapusi tutu tutu uli uli uli. Waduh aku ya buang malam ini kena. Petro kula tutuk, ning dheweke niku mboten jujul lan nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petro lan nutuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula men. Aku dhewe ya bingung, ngomongamu ki aku bingung. Uli. Le. Hmm. Diganti L. Ha tetep uli. Ele diganti el, tetep uli. Ini ini. Hulu pele el ngeten. Hmm. Oh diganti ngeten kali ngeten. Wow Superman. Tutu. Uli. Uri. Ah, dengkulmu melancar. Melancar ngeten lah. Petelok uli. Kok uri? Ngantem cilah kula, kula madhep mriko, adep-adepan kalu pitelu. Terus dhewe ngomong kali kula. Kula dulmo gati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo, tak celenggalake. Celenggalake. Celenggalake.
jelenggalake. Sik iki perlu penerjemah lho, Dur. Jelenggalake. Monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ola. Ah kok monggo? Nyo, monggo. Nyo, jelenggalake. Selenggarake, betul. Cengel kula jenggalake, jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane cing nutuk dudu petruk. Bagong. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jeling, kula klekalan. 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 Aduh. Bubuk. Dudu. Kelekaran, kelekaran, kelekaran. Ha terus kalah man. Mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe. Mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe mung batur anu, Petruk ki ponokawan kowe mung pangeran, kowe pangeran pati kok kalah ro batur ki nek karo isin. Kula kok biasa man. Ra izin lah, izin niku nggo melem ilang. Lah masalah mudul wekat ketemu budi-budi skala kalu peto kok dadak. Izin-izin. Izin lah madang tenan. Jinan. Majura kowe. Momong-momong sik. Kae Kurawa kudu bondo karo Petruk. Patenono. Lah terus piye kulo piye? Kok gelis? Non. Kok gelis? Kok kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Loh, dek kapan? Loh. Kusi kok dek kapan ki piye to? Loh, jare Petruk mati. Sesakit napa? Duduh. Salah komunikasi iki aja. Kowe mau krungune apa? Kuku kula mati bali cit. Mamaju. Kaya ono krupuk entekno. Telung warung kula gagal kabeh, Mas. Aduh. Sesek kan. Kuping iki mbok sok digunakke ngrokok nggih. Aku muni Petruk Patenono. Wah, wow, dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kakek-kakek noturan kupruk krupuk entekno. Oh, langsung man kula ditakoni bakule. Lho, piye iki? Sengkuni tahu jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten tak prayoga. Seret, Mat. Ha ya seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong arep dientekke dhewe. Sesa sampeyan omong ya lerak-lerak wae Petruk dhewe mlacot ora. Delur. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak lungsu, lungsu nek edu, Mat. Mang minggir Petruk ajare. Ha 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 ha. Ning rada abot ning Yeah.
Petro, nggih. Ndara Dursasana, ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tak undurke member. Nah, aku ayo grangane, lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ajri kali sampeyan. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara. Abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane wae aku iso nandangi gawe nek bareng kae lho. Banting ting. Jotos-tos. Banting jotos. Ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adik iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun e. Aku ya ngantem lho sira monggo. Pasundul jil ora apa-apa tak antem jil lho aku disaut ngene iki lho baning ora toyo ora kuat kok arep bales ya aku arep bales ora kuat kok dadak arep bales ora iki kok aku nek ora mlayu nek ngersani Ndara Antasena ora njaluk sak biantu Ndara Antasena kalah kok kono iso gelem bantu e ditangisi apa ya de sambat apa Ndara Antasena arep tegel karena kadempel di biyuki batang suto karo soto Kurawa kono kowe sing maju kono kowe sing matur kowe nek nangis wangun aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya setan kono mangkat kono Gus Ndara Antasena kedrawasan jeng kula kare Petro karang kacempel bumi aku Ndara ora lagi sakjeke urip iki aku weruh kowe nangis nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata lambemu drau takon ngopo Kurawa ngamuk sing ngamuk Ndara Dursasana terus aku takon ngopo aman belane kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Drusasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e?
kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para sata Kurawa ning rasa tak perlu ngaku ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kademel mboten ajeng mangbelani. Rasa ndak tak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu, lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apa-apa kok ngunek ke belahannya lambinnya itu. Ayo bisa, ayo kan biye. Kulah diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nenek pancen kowe wani tenan, kowe maju. Mungso Pak di Dirosono. Aku wes maju. Kalah. Wesan teman-teman. Wes. Wah, ini mau ada HP tak video. Tak tuduh ke sampean namanya jengane maide. Ranya nengke omongnya. Jenengan nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis apa-apa nyenengke nyenengke tenan. Nyenengke tenan sampean ku jan wuh gemeske pokoke. Wong kok cangkeme menclam menjle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri. Heeh. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kaya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus ming suk makutok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Heeh. Ora. Napa liwat buri? Buri niku ciut ning ombo. Gagemon. Moh. Ngambet ambegan. Nen, ngambet ambegan. Wis. Kowe meneng wae merem. Nggih. Kok isih melek. Telapuane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngawet apegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Didrusono nek lumrah mesti menang. Heeh. Rasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa? Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura, wis gek ngempet apegan. Ing. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Gong. Wis rampung. Mbon. Wis. Lho, Den. Nanti ya, Tru? Ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, opo? Penang ndir lho. Wis. Nek panas asine dure kowe, Gus. Lambemu ora. Men sili. Sili. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane? Kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Geleleng aku nyok. Nyok dongkulmu. Matke, nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping telu, niat ingsun ambles bumi, mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Tru. Geleleng kowe, Gong. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep tok dipanen kok wis tok totoli. Wedan mayit apa, Tru? Moh. Ki lho pirang-pirang. Areane. Heeh, ora ning kono kok ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paling. Aduh. Wah, bajigur sapitan ya, Tru. Syukur ora ya.
munggah, munggah. Wah, wah, padahal sapi ten kampung iki. Warna-warna. Jedol ah. Walah, wah ngleleng tenan kowe. Iya, iki nek pe musuh kula dinapa-nampake ora apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ora iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Patene ora iso mati. Mabur ya iso. Iso mabur mah. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih weh, hei hei hei, aku metu lho. Enggak sih kaya urung bang, enggak barang metu nih. Takone ora. Nek arep mabur sikile ngeduk ping telu. Ngeduk, ngedruk apa ngeduk? Ngedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku neng kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, ora. Mabur musim hujan sambil bledek ndasmu. Sambil bledek mboten ora. Kowe truk iki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah ya, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, geleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ah, ngantel ora. Saiz nggowo pemean pirang-pirang kok kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono iki apa? Saya ada kamar mandi, ada gendengnya. Wah, wah, dah, wah, Truk. Aduh, Truk, orang si Donde, Truk, wes. Iya. 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk, wes. Gawa bel. Gawa bel, iya, itu yang kelinding. Turun, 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 turun. Sip, pokoknya. Nggak lah, kurang gulet untuk ngondoro, kaya. Maju ya, Truk. Maju, aku nututi gong, ya. Ngopo Truk? Mboten lah. Sindane ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ya, ngayuh jane apike ngeri kene iki suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampean iso nabung lho. Yo me ngerti, Petru. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangsupi awake Bagong-Bagong dadi ampuh. Kula dangsupi, Dik. Dang suwi piye? Awake sampeyan mbuh awak kula. Glep ngono. Ben kula iso ampuh. Sarana sukma. Lah nggih sarana sukma. Nggo ngajar Kurawa. Yo, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula, kowe iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Mangar ini sajai mentas meguru anyar.
rasa aku kan gunem sing tanpa guna widarsana. Kowe mau ngajar aku untuk banteng teng. Jotos jos, banteng, jotos, jiwit, kempal. Bengkal. Bengkal. Saiki wayaning mangsa kala, kowe du ngerti kadigdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe duwe kekuatan tokno legane ngatiku. Weh, kowe arwani karo Bagong, Krakon lho. Lho. Ati iblis motor wae, ata mundus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Oh, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong, Pak. Bagong. Wedeni, Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki kadang nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin sengkino. Sengkune. Weh, antara tembles dening aku kowe. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudul iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mu medasku kok. Nimbles ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro aku kapok. Aku gak apa-apa, Tru. Weh, aku tak apa-apa, Tru. Tak pendem. Loh? Iya, caranya lagi ngeduk juga, kan? Aku gak ngeduk juga, kan? Aku kang serupan doro ontorjo. Wah, ngeleleng, kowe. Neng kowe iso mabur. Neng nyengget kowe iso. Ya, udah sengget-senggetan, damai, pokoknya. Sing diajar sengkuni. Aduh, aku celna. Aku kapok. Ayo. Mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro, Petro aku celana. Bagong aku celana aku tak melayu Petro aku celana aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlecet. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Cek. Kena sembur. Apa kowe? Sembur aimu. Asemmu iku ngemot pestisida kok. Ora. Kok didoni kok panas banget. Ora iso omong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Tro. Kowe rasa Kang Slupan iki dumbu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan saya lek kemranyas. Kowe nantang aku wae kowe salah ngene. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbris sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sirmu piye? Ayo. Lena panuwat timblis dening aku kowe. Yeah.
Wis do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-menengan kok kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas lah. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane ngro singkirke ya, Kang, yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo, yayi tak derekake. Siwo Semar. Kula. Karang Kadempel wis katon tentrem. Yo, wo, Karang Kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang salajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwana Yantaka. Gandheng kula niku butuh. Monggo niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa, dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal. Senjata cakra. Angka loro pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada, angka tiganipun Kiai Nenggala. Gandheng pusaka telu niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat. Lah sakniki kula tak balekke kalih sampean-sampean. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kalian ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe uga bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis, nek miturut aku gandheng dawuh iki kakekne Semar. Monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe karo aku tetep mleksanani. Siwa Semar. Kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negari Ndarawati. Nyuwun ngampil senjata cakra saka ngersane Kanjeng Prabu Ndarawati. Niku tenan? Yo. Tenan. Saestu lho. Yo. Nek enten apa-apa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negari Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala. Sami Ali Ndara Gatotkaca nek enten apa-apa sampean mantun nanggung? Aku wani nanggung. Siwa Semar. Iya. Syukur. Aku tak ning Amarta, Kek. Aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengkene seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka Jamus Lima Sada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku. Ning ngampun ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut-ngatutke kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampean wis saguh. Mudane niku menawi dados pangotaipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe. Mengke ndak aber daya kekuwataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit. Aku njaluk pamit yo Kakang Semar. Nggih, atos-atos, Ndara. Sukmo no madin lho bayi. Ono sasmintan ing sun jagat wasisane Ubadara. Gawe kaget. Ora pangling kaya majaku pringgondani tetuka ingkang sowan ngabiyantara ngersane wong atamu Ndarawati. Nggir Gatotkaca. Padha kanthi raharja saprap tamu ning kedhaton Praja Ndarawati nggir tetuka.
tansah pinangganing kawidadan niring sami kula suwanipun ingkang putra ing pringgondaniwa kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ing pangabektiipun ingkang putra kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Prabu Durwati wis nak tombak karya bombong penggaling wakmu ing Durwati ora liwat pangestu ning wakmu tampan ana lho pundi nggo jimat paripe daya ana ing kasantosan ngger kasih kecok manggen dengan ikut lenggah angger Gatut Kaca paman garpu ruci sampun boten kirang prayogi dipun sekejakan lenggahipun ngger ing abdi Widoro Kandang Siwawati Udawa inggih kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wawati ih kula tampi dawah sami-sami Gatut Kaca wonten timbalan sumengko pangabodran damarasasi gitu ana wong wigati sowanmu ning Projeng Durwati marata gage matur marang awakmu ing Dwaraka purwa madya lan musanane samendhang aja ngantur ing ngarempit aturna marang awakmu ing Durwati wale-wale menapa hestunipun sowanipun ingkang putra ing pringgondanipun Gatut Kaca menika boten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus apa diutus dening wong atuamu kadangku panenggak menika sanes apa diutus karawan kadangku Yayi Darmaji Ngamarta menika gidanes lah banjur sapa ing ngutus karawan sira kula petuka mboten sanes kejawi namung Siwa Semar Badranaya nalika semanten ingkang putra nampi timbalanipun Siwa Badranaya supados sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang putra kadangku lho Kakang Mas Anturjo miwah kadangku lho Yayi Antasena sedaya sampun keparang sowan wonten ing Karang Kadempel Kiai Semar nalika semanten meratelakaken tuwin paring pangandikan bilih nampi sasmitaning dewa dados lantaran tumedhaing kanugrahan nalika semanten wanter ngendikanipun Kiai Nayantaka inggih Siwa Badranaya syarat srana supados sak mangke wahyu menika inggal katampi dening satunggiling titah utawi jalma wantah ingkang sampun pinilih kedunungan wahyu menawi Kiai Badranaya inggih Siwa Nayantaka kepareng sak mangke nyanding pusaka ing Durwati ingkang nami inggih menika pun Senjata Cakra mila sowanipun ingkang putra ing pringgondaning kersanipun Kanjeng Prabu Durwati wonten suka lelaning penggalih paduka Prabu mari kula ngambil pusaka Senjata Cakra badhe kula boyong wonten Karang Kadempel wa Prabu Dwaraka ing Kagatri sang kapirang urinangkul kinampet kampet dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering ya tokir kabeh aturira wis tak tampa cetha ora ana ingkang cicir swiji nanging saka panglimbange wakmu ing Durwati kosek to lah ing atase Semar Badranaya kuwi derajate ngaceplek kuwi wong loro saudon telu saurupan pangkate amung batur jejere amung panakawan lah kok wani bakal nyuwun ngambil pusaka Senjata Cakra apa anggap pusaka Senjata Cakra kuwi pusaka loro saudon telu saurupan kuwi gedhe dayane pamunaing satru sekti ingkang ora kuat kesarta ingkang ora satimbang sak bobot kan kekuatan ing Senjata Cakra bakal lebur tumpur tanpa dadi mula Kang Saka kuwi Gatut Kaca kowe baliya nyang Karang Gandempel matura marang Kakang Semar Badranaya yen to apa kang dadi penjaluke nuwun sewu nata Ndarawati ora iso ngudaneni Gatut Kaca kusik to lah kok malah kowe ngadeg jejeg malang kerek ana ngarepe wong tuwa sampun dados tekadipun ing putra pun pringgondani menawi Kanjeng Prabu mboten maringaken pusaka Senjata Cakra nadyan kula kedah remuk kasawurna putung kabandhemna mapan wonten negari Durwati kula mboten badhe owel badhe kula ikrasaken pecah gesang kula lho yen ngono kowe wani karo wakmu Durwati nyuwun pamuntun paripaksa kula wantun Thank you.
Mesdinipun kula menika mboten badhe cawe-cawe perkawis menika. Namung nuwun sewu, gandheng kula menika pangkatipun senopati. Tentrem lan botenipun negari Ndorowati menika gumantung dhateng senopatinipun menawi anggir Gatotkaca badhe. Nuwun sewu, wantun kaliyan Kengwo Ndorowati kula ingkang boten narimaken. Menawi jengan diko anggir Gatotkaca badhe keparang wantun dhateng Kanjeng Prabu Ndorowati kula aturi nglangkai kuwandhanipun ingkang pamaning Garbaruji. Ora sah gogan gunung sing tanpa guna. Apa dianggap Gatotkaca wedi karo Paman Setyaki? Nanging ngaten boten wonten mriki papanipun tiyang neter katidayan. Kula aturi merdal jawi, rupak wani, jembar wani. Monggo kula dherekaken Setyaki. Setyaki aja kaya ngono, Mas. Setyaki. Ndo mentang-mentang kok ya gendewa kowe ora menang karo anakmu Pringgondani. Yen wis kaya ngene iki mbebayani, mula kowe ora usah melu-melu perkara iki tak rampungane dhewe. Ora, Bu. Angger Gatotkaca sampun kepanjingan pakarti ingkang boten sae. Nyatanipun piyambakipun wantun kalian tiyang sepuh, wantun kalian pepundhen. Menawi boten kula ingkang ngemutaken sinten malih. Wis, kowe ora usah dadak melu-melu Gatotkaca wonten timbalan. Yen ngono wis tok antepi tenan kowe wani karo awakmu Ndorowati. Sing tak wedeni awani. Tinimbang kula dipun dukani dening Kyai Semar, kula mboten saged antepi dhateng jiwaning satra ingkang saguh. Nanging nyatanipun mboten kasembadan boyong senjata cakra. Luwung kula pejah wonten ing papan mriki kula wantun ngantepi. Kula ikhlas nglampahi pejah wonten negaring Pringgondani tiban senjata cakra kelakon glundung sirahku. Sanipun kados pundi? Kosek to. Sing tak butuhke apa? Senjata cakra. Lah ya wis kuwi gawanen. Wah, tiwas kene ngampet-ambegan. Sami, sami nggih, kula ya ngampet-ambegan. Kula ngampet sedayanipun nggih. Tak kira nek arep ditamani tenan jebul. Aku karo Kakang Semar kuwi ngibarate loro ning atunggal ora bakal iso dipisahake. Nggih. Mula kekarepaning Kakang Bodrono, aku ngerti Gatotkaca. Gimana apa patuko dadak paring dawuh ingkang kados mekaten. Lah mung tak nggo jajal marang anteping kasatrianmu sing jeneng satriya ki yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani kuwi jiwaning satriya. Mri. Jebule isih antep. Isih manggon ning atine anak kula nang Pringgondani. Matur sembah nuwun nanging ngaten kula nyuwun pamit. Atur marang Kakang Semar. Mri. Aku tak jampange saka kadohan. Ana lelakon apa sing bakal dumadine karang kadempel? Ngestaken dawuh. Setyaki, wonten timbalan tunggunan praja. Kula mboten nderek. Ora sah. Mbok kula nderek. Ora sah kuwi ning tunggu praja wae. Oh iya, ngestaken dawuh. Kula nderek. Ora sah. Kula ngedram sae. Ora sah, ora sah. Wis ning kono wae. Iya, ngestaken dawuh. Ayo gawe suami kula nderekaken. Apa dene sira Yayi Arjuna wonten paring dawuh Kaka Prabu. Nggonipun Kakang nglumpukake para kadang ana ing Datulaya sayekti mung bakal ndak kanthi ngrembug. Perkara sasmitaning dewa ingkang westi napa dening Kuntadewa. Sasmita sing kepiye? Sing wis ditampa dening barep kakangku. Ora liya mung sasmitaning Jawata. Ingkang wis ndak tampa Yayi lamun dewa
bakal matedhakake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau kang aran Wahyu katentreman. Arandene pun kakang kaya-kaya durung ana niat sarta durung sawiga lahir lan batin ing pun kakang nggone gayuh kelawan tumuruning kanugrahan. Apa ya pancen dudu Puntadewa ingkang kudu nampa lan apa pinanganing Pandhawa liyane ingkang kudu nampa. Dene nganti wektu dina iki pun kakang ora gumregah kelawan rasaning pun kakang nggone gayuh kanugrahan wujud Wahyu katentreman mau Dimas Haryo Werkudara. Miat langen ing kalanggiwan agar pandan moncar ong tinonir kekonang surem sorot titan padang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing dereng dangu sama Mbak Wacono kasaru katrenjuh swanipun ingkang putra satring randu gumbolo Bambang Antasena karya Cingak Sangya Para Pandhawa. Bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap ngaton mawur awur-awuran tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butula wer panjiting turanggo esti gawe kaget ora pangling anak Kuntasena ingkang suwan ngabiyantu ning ngarsaning wakmu ing amarta ya Pakdhe sewu-sewu kalempang kaluputane Antasena aku nyuwun mangaksama ya Pakdhe ora dadi ngopo nggil. Apa to kang dadi wigatine dene semengko nggone rasawana ning ngarsaning wakmu ing Amarta. Matur ngersaning Pakdhe, sewu luput nyuwun pangaksama. Dadekno kawuning anek nalika semana aku mapan ning Karang Kadempel nampa timbalane kakekne Semar. Kakekne Semar paring dawuh kelawan aku. Yen to kakekne Semar dina samengko bakal dadi lantaran tumedhak ing Wahyu. Nalika semana kakek Semar duwe penjongko yen to ingkang nampa ya kuwi pepundhenku para Pandhawa. Nanging kakek Semar paring dawuh karo aku, "Wo, yen to syarat sora tumedhake kanugrahan mau kudu nganggo wujuding pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada." Mula sowan ngersaning Siwa Ngamarta iki nyuwun palilaing Siwa Ngamarta bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Nek mbok paringake ngatur nuwun dene ora nyun ngapura lho upama aku kudu ngrebut Jamus lima sada sarana peksa Siwa Ngamarta. Prabu Arjuna piye? Midhanget dhateng menapa ing sampun dipunaturaken dening anak kula Puntadewa. Gajihna bilanggen paduka ngrembag babagan kanugrahan menika kula kinten.
sampun anyaketi titi mongso kalau badhe sakit ginayuh. Lirik piye Yayi Arjuna paring utawa matur ingkang kaya mengkono. Krono Antaséna matur bilih Kakang Ngayantaka inggih Kakang Semar minangka dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Tumuli nyuwun ngampil saratsana pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Nanging mbok menawi radi duka Kakang Mas Jodipati Pekasan Antaséna dipun gelandang medal saking negari Ngamarta Koko Prabu. Menawi menika mangke paduka mboten tumunten angendhaken kamurkanipun Kakang Jodipati. Menika mangke malah salah kedaden mboten kanten-kantenan Koko Prabu Darma Kusuma. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Yayi Arjuna wonten dawuh. Candheten kamurkaning kadangmu panenggak pun Kakang yang bakal merpeki kelawan si Antaséna. Nonton istakan dawuh nyuwun pamit madhal pasilan Koko Prabu. Karunaning kaswase yen aneng marga memalat kung dosang gondo astrahatmaja bayi ora ngerti tata krama kudune kowe tau tadi nampa critane wong tuamu Jodipati yen pustaka jamus kelima sada kuwi dudu pustaka baen-baen teko kowe arep mboyong pusaka nglabuhi karo kakekmu Semar karo Depol derajating ponokawan sema bapak gadang karo anak kuwi supaya dadi anak ingkang duweni jiwaning satriya mongko aku wis saguh karo kakekne Semar neng nganti aku ora iso mujudi apa dadi panyuwune kakekne Semar mongko aku diutus nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada sing tembung nyuwun ngambil ki ming nyilih upama wis paripurna mesti bakal dibalekake neng nek bapak gawe perkara iki digawe angel nuwun sewu nek aku wani karo bapak. Wah, deplok dasmu. Tak deplok ngendi? Kaya aja sembrono. Wani karo wong tuamu. Aku ora wani karo bapak. Ning nuwun sewu, wani karo kamurkane bapak. Mbok pitungen to. Kakane Semar kuwi gedhe lelabuhane tumrap para Pandhawa. Nek kakane Semar nyuwun ngambil pusaka kok ora dikeparengake iki? Duh nyono, cerak nyono, padha mestani Pandhawa iki ora ngerti males kabiyane karo kakane Semar. Kakang Mas. Jlambrok. Nyuwun pangapunten. Wonten dawuh saking Koko Prabu Darma Kusuma Kakang Mas kene nangendhakaken kamurkanipun Kakang Mas monggo sampun ngantos paduka nuruti dhateng mubal babalik kanepsun sedaya saged rinembak jernyatanipun ingkang dipun rembak madaning pasiwakan ngamarta kala wau babakan tumuruning kanugrahan Kakang Mas
Sena ana wa wadi sepira kluputaning bapakmu aku nyuwun ngapura ora apa-apa de wis kulina Werkudara oh Antasena kuwi ora luput kok nduk tendang nganti kontal saka Ndaturaya nadyan sira wong tuwa nanging njaluk ngapura karo Antasena ora sudi wis rasa ndak malah dadi geger. Bapak orang jaluk ngapura karo aku wis ngapura karo kluputane bapak. Tampan ana pustaka jamus lima sada. Boyongan marang Karang Kadempel. Aku sak kula warga bakal suwan marang Kakang Semar. Yo ngaturake panuwun, Pak Dhe. Tetan badan jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara iki ora pangling kaya anakku Jangkar Bumi Naga Bagindo Wararjo sak prabtamu iki
tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putra kepareng kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhene ngatiku ora liwat pangestu ning wakmu ing mandura tampan ono lumun dinggo jimat paripindayan ning kasantosan ana wigati apa kula apa saka karepmu dhewe apa diutus dening wong atuamu ih wale-wale menapa saking pribadi kula piyambak menika sanes so dipunutus dening tiyang sepuh kula menika ugi mboten lho lah sapa ingkang ngutus kowe sowan marang Mrejeng Mandura mboten sanes kejawi namung Kiai Semar Badranaya oh wale-wale menapa Kiai Semar menika dados lantaran ing tumuruning kanugrahan dinten sak mangke namung wanter ngendikanipun Kiai Semar Badranaya bilih mboten badhe saged rancak anggenipun inginipun badhe maringaken kanugrahan dhateng titah ingkang sampun pinilih menawi kedah wonten syarat crananipun syarat cranane apa ingkang putra enjang karumi dipun dawuh supados sowan wonten negari Mandura supados nyuwun ngambil pusaka ing Mandura inggih menika Kiai Nenggala Wah Prabu Baladewa gunjang kancing langit kelap-kelapaton lir kinsanging risang maweh gandrung ing Antarja wonten timbalan kaya jretang marang kamurkane wong tuwa kowe ngerti ora yen pusaka Kiai Nenggala kuwi dumunung ana ing sak jabaning daging sak jroning kulit kuwi dudu pusaka agalan kuwi dudu pusaka sing bisa disilih dening sapa-sapa wae nanging kuwi pusaka mapan ana ing anggane ngawakmu ing Mandura lah kok dadi Kakang Semar bakal nyuwun ngambil pusaka iki anggepe piye nyuwun mahapunten kok najan kata-kata mengendika paduka Kanjeng Prabu Baladewa nanging tetep kula badhe nyuwun ngambil menawi paduka Kanjeng Prabu mboten keparengaken kula nyuwun mahapunten paripaksa kula ingkang dah ngiri meksa dhateng paduka Kanjeng Prabu piye cocobang cocobang mawi ngawenges kumejot padoning latri netra kocak netra kocak ngundaran diridep ya mangolon coko Antarja punten timbalan apa sing mbok kandhake mau wis tok pitung nganggo narsing ganep kowe ngerti ora aku kuwi kadange tuwa Yai Kresna tegese aku kuwi wong tuamu aku kadange tuwa bapakmu jadi pati tegese aku kuwi wong tuamu Mandura lha kok dadi kowe arep ngrebut sarana meksa pusaka Kyai Nenggala apa kira-kira kowe wani karo Baladewa yoli binatang manus paning jajalan ati iblis lanak menungso ra tatanan bayi wingi sore wani ngadeg jejeg ana ngarepe nata Mandura Prabu Baladewa jleh nyawang kareng jagat kowe anake Werkudara. Arepe kowe anake Werkudara nek pancen kelakuanmu kaya ngono kuwi ora wajib kowe diwenehi pangapura. Kowe wani karo Wangun Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Wis jeleng nyawang glaring caket esmeng rembulan. Wolo. Maning jajal ngantem dodo sesek nganti aku tiba wah Antarja pancen prawira yuda
Nomoman sekti kalintang jaya nih berak. Nih apa kira-kira kue kuat ada kiai nenggolo. Wah gretel nenggolo mbo. Dati naura perkoro bapakmu kuih tulurku. Koko Prabu Baladewa. Ora tok penggak modar bocah kuwi. Sampun to. Wong padha karo merang tangan landesan dengkul. Menika mangke panjenengan ingkang badhe tuna piyambak. Ningkatanipun iki antar jawani karo pun Kakang. Inggih, mergi paduka Kanjeng Prabu namung dipun suwun ngambil Kiai Nenggala kemawon. Mboten dipun paringaken. Nenggala iki ora bisa pisah karo Baladewa. Kajengipun Antarja panci mekaten panjenengan kapule tedhak wonten ing Karang Kadempel Koko Prabu. Seko balik titiyoni gondoyoni Kakang Semar, kula karepmu piye to Kakang? Lah kok dadi mbingung marang para Pandhawa aku sartaning Koko Prabu Baladewa. Kakang Semar, kepiye munggo kersaning Kakang Nayantaka? Kakang Semar, kepiye munggo kersaning Kakang Semar? Wah, dipol aja ganggu gawe nganggo dolanan Pandhawa lan liyane. Mangke riyen to. Kula mboten ajeng damel dolanan. Ning niki pancen niat kula mergi kula niki wis nyimpen wahyu kanugrahan menyastan wahyu katentreman kula papanaken wonten ing kuncung kula. Mongko sedaya pun sami preso bile kula menika dados lantaran tu medhak ing kanugrahan. Kula niki menungsa lumrah sing duwe pepinginan. Kula duwe pepinginan wahyu niki aja nganti keliya ning nggih tetep ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa. Mong syarate kudu ana seksi-seksi sing kula jaluk inggih Nata Ndarawati kalih Nata Mandura. Lah kula niki ming derajate ngaceplek, kula niki ming batur. Kok arep ngrawuhake para priyagung, priyagung niku ora. Ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge. Mula terus kula etok-etok nyuwun srana syarat kanthi kula nyuwun pusaka kedah rawuh wonten ning Karang Kadempel. Nek jane sing kula karepke nggih priyagunge ora kok pusakane. Lah gandeng sak mangke pusaka. Sampun mapan wonten angganipun utawi sampun kula tampi mangke badhe kula kunduraken kalih ingkang kawogan.
Ning napa sing pun kula papanaken teng kuncung niki mang tampi rumiyin sapa mengke sing bakal kedunungan wayu ing antaraning sing sami lenggah wonten ing papan mriki ndara. Sampean weruh to? Mak biar. Clorot-clorot e wayu niku panggraitane ora beda kaya menungso. Pun mapan teng angganipun Sinuwun Darawati lah. Mula Pandhawa kudu dadi seksi. Nata Mandura nggih kudu dadi seksi tentreming jagat menika pancen boten saged uwal saking panggula wentahing Wisnu. Boten sakit uwal saking panggula wentahing Suman ingkang pancen dadi dewa ingkang tukang nentremke jagat lan dadi dewa ingkang tutang andum kabagyan. Yo, Kakang Semar aku ngaturake panuwun tentang pepindhan. Pandhawa sampun gelo, Pandhawa sampun getun. Waton Pandhawa nika tasih sumanding Nata Darawati, mesti kesawapan dayaning wahyu. Sinuwun Mandura ya aja gelo. Sampean kadange werda waton tasih caket kaning ingkang rayi mesti kesawaban wahyu menika aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pindhan kene. Tuh Durna ora tau iso ngrampungi karya. Jangkae dhewe Semar, wayu tak jaluk wayu kadhek Semar. Dulu opo? Wayu tak jaluk manggon nganggane kadangku tuwa Darawati. Kowe sing kudu tak pateni aja nganti gawe pepalanging Duryudana. Wah. Jagat tumungo-mungo paneng sapucak ing wukir marebak bangsa mirat kena sorating surya mekolan gunung gunung Semar ngece
arang pun tuwa niku ya. Penyakite mung watuk. Wayu pun tinampi ingkang rokok. Ya, Semar. Mugi-mugi anjalarana katentremaning negari Ngamarta. Dayaning wayu jalarana tentreming papan mriki sakiwa tengenipun ayom, ayem tentrem. Niring sambi kala durga mendhak kala sirna. Purnaning gati, kula minangka wakiling kanca-kancan pribadi menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Mugi-mugi benjang Gusti saged manggihaken kula lan panjenengan malih, Ndonga.